mula dibenakne. Lah sampean dibenakne nobah taline merucut-merucut ngene lho, Nak. Malah kaya wong. Gini loh, Nak, gini. Ya mohon maaf, lek Pak apa tadi ada asistenmu terus maju terus aku melu ngewangi. Mergo tali wis klewer-klewer kaya usus mlotrok kalau ngerti ora? Lah lek benakne ning kene. Kan kudune kan aku mbok celok terus aku kan iso nemburi. Oh ngono, dibalani nek iki budaran ana iki. Iya iya. Ya nanti kalau gitu ngono. Lah kamu enggak bilang. Ngonone sosok ngomong ya. Ya, gak boleh cemberut ngono. Hilang ayumu ngono, ya. Lah kenapa kok bisa brodol talinya? Apa ya roh aku, Nok? Lah sing benakne mau sapa? Kamu piye to? Aku ora benakne nggon kono. Lah masa aku benakne nggon konomu. Ya sida piye ngono aku. Ya suka ngono. Gini lah gini. Tadi tuh mlotrok ngono.